Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing ingkang kula hormati Ibu Kepala Sekolah, ingkang kula hormati para bapak lan ibu guru, saha karyawan sekolah, lan rancang-rancang siswa ingkang kula banggaaken. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amarga kanthi rahmat lan karunianipun kita sedaya saged pinanggih wonten ing papan maningka kanthi kawontenan sehat walafiat. Salawat saha salam tansah kita aturaken dumateng Nabi Muhammad SAW. Hadirin ingkang kula hormati, ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken pidato kanthi tema lingkungan. Lingkungan gadhah peran ingkang wigati tumrap ngesang menungsa. Lingkungan ingkang resik lan sehat badhe ndadosaken kita luwih nyaman lan adoh saking maneka warna penyakit. Lingkungan sekolah minangka papan sinau para siswa. Menawi lingkungan sekolah resik, rapih, lan asri, para siswa badhe langkung semangat anggenipun sinau. Kosok baline menawi lingkungan sekolah kotor lan boten terawat, proses sinau saged keganggu lan boten maksimal. Pramila saking menika kita sedaya nggadhah kesadaran kangge njaga lingkungan sekolah. Tumindak sederhana kados buang sampah ing papanipun, ngresik kelas, ngirit banyu lan listrik, saha melu kerja bakti saged paringi dampak ingkang sae tumrap lingkungan minangka siswa SMA. Kita boten namung sinau kawruh nanging ugi sinau tanggung jawab lan kepedulian sosial. Mekaten pidato ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi pidato menika saged paringi manfaat tumrap kita sedaya. Menawi wonten lepat ing pangucapan